Cik mau ke mana? Sampai boneka. Di mana? Pak Feni. Pak Feni ya. Aku pengen payung lah. Apa? Aku mau gila. Ayo. Dadu kemepetan dadu. Ya ular ireng kuwi. Awur karo donat lho. Ya kuwi lho. Lah, wis angel lek kuwi. Kayane sing kena. Kayane sing kena. Punya di gimana? Ini ora kena, Bos. Tenanan to. Lha apa ya? Kayane nek sing penak lho. Loh. Oke. Buat tenak. Alah, gone angel-angel, Mbak. Angel.